perkara mergo golek gayan angel. Golek gayan angel. Nggih. Terus nekuni Golek gayan iki mencari pekerjaan sulit mungkin ya. Terus apa kalau dibuat ngawin, jelas hari ini ngawinnya ya kena lek usia sakmene dibrene. 12 juta. Lek nomornya sampean piro, Lek? Nomoripun 085 85. Bali tukokne wedhus mendingan tukokne sapi. Kayak lombok sithik. Tapi berarti suara ngono kuwi umum ya. Wonten ning ngendi-ngendi. Nggih, bener. Jenengan menyikapinya bagaimana pada waktu itu? Nggih, menyikapi pun apa anu. Pun main mawon kula. Meneng ae ya. Nggih. Arep golek bola ora enek pada waktu itu paling. Dereng wonten mriki. Saya dereng wonten. Nembe kula nak daerah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel KPJ CMF. Untuk kali ini kita jalan di daerah Magetan, tempatnya Lek Budi yang mungkin sering. Hah? Nyapa? Oh, ya mau protes yo. Lah yo piye? Ngene ya. Yo no. Jadi ruwes sih rasa sandalan apa piye? Kondi lek pembukaan kae. Yang sering berseliweran di dunia maya, khususnya TikTok, Facebook dan sak kalire. Alhamdulillah kita bisa sowan ke sini, diparingi seger waras sehat. Melihat secara langsung keterangannya Lek Budi. Lek, rene Lek. Tak wae iki lho. Ning kok balekne Lek wis. Alah yes mlekutuk ngono lho. Pripun Mas Jack? Saurunge tak teruse ya toh. Sehat lagi dalam kondisi sadar ya. Alhamdulillah sehat, keparingan kesehatan semua. Karena kan tak tekoni kliwon kan ning kene ngono lho. Nggih. Nah, dalam dari tukune kliwon dalam kondisi sehat. Alhamdulillah sadar, tidak kena hipnotis, mboten, dan tidak kena pelet, mboten. Pelet niku napa? Mboten, Mas. Lek, kenana Lek, alamatnya ngendi nama alamatnya, Dek? Kita kenalnya kleru, aku mahku tuh kene. Nami kula Budi, alamat Desa Tegalarum, Kecamatan Bendo, Kabupaten Magetan. Yes, iki fame CPS PAM. Opo kuwi CPS? CPS niku cah pinggir sawah, Mas. Dadi omahe ya pinggir sawah. Iki pinggir sawah. Nggih. Layak mentokan mau. Pun mentok duk pinggir sawah. Enak dadi golek. CPS sih berarti singkatannya kuwi. Nggih. Biyen kan koyo lare CPS nih ya. Nggih. Saiki kok diganti Lek Budi. Apa panggah? Ngoten mawon, Lek Budi. TikTok-e niku. Oh, TikTok-e. Nggih. Sing lare CPS isih. Lare CPS nggih. Iki Lek ngomong-ngomong iki peternakan di sini ini dimulai tahun berapa? Kula nak ternak niku turun temurun, Mas. Saking bapak. Ke bapak. Nggih. Warisan. Mboten, bapak rumiyin kan raja kaya to, Mas. Sapi, mendo. Alah mendo. Biasa ya. Peternak lah carane, walaupun dulu tradisional ya. Nggo samben, Mas Ri. Pin nggo samben. Moyange ya toh. Nggih. Terus Lek jenengan berarti kecil Lek. Kula nembe anak kula. Mati seneng wedhus, biyen gak seneng, Mas. Gak seneng. Nang omah ki enek wedhus ya. Nembe seneng-seneng niku nggih perkara mergo golek gayan angel. Golek gayan angel. Nggih. Terus nekuni golek gayan iki mencari pekerjaan sulit mungkin ya. Terus apa gaweane? Ten dalem niku wonten mendo terus kula kembangne, mendo Jawa niku. Mungkin ning TikTokku sing kawak-kawak wonten lah. Saking Jawa-Jawa ngono. Jawa terus tapi kandangnya wis gak ngene iki. Nah, pring, Mas. Ini dirombak seperti ini berapa tahun? Niki dari sampai saat ini. Mriko nggih dari awal nggih. Heeh, dari awal. Dari awal niku sing cetakane sampean dhewe, heeh. Pas kula dolan jenengan niku 2021 lah. Pasti konten kae ya. Nggih, 2021. 2021. Wis mulai. Pun. Oh, pun mulai kae kandang yang sana. Nggih. Anu Mas, iki syutingan ya ta? Syutingan aku tak omong-omongan iki kan gimmick dah, iki mikir rada larang dadi engko kan tembus kok kono. Walaupun sik kreditan. Oh, iki wedhuse syutingan siji-siji aku tak omong Lek Budi. Ya ta? Ben mlebu tuh tak tahu akonane misi-sine kuwi di tahun 2021-an ya toh. Nggih. Aku langsung ngene iki ya. Dereng. Peternakane mboten ageng, maksudnya mboten kandange kaya nggone wong mboten. Yen kandange sih bambu Mas, pring. Dadi wedhus ki kadang nyepit ngoten iki. Heeh. Sikile. Kira pringkele ra rusak ngono kan didudut saya lek sisep ngono ya kae. Sing ngono kuwi. Nggih. Kayak wedhus kacang brul niku. Pada waktu itu. Nggih. Cek kacang. Nggih. Lho, dolan rene kae?
wonten setunggal Mas. Heeh. Niku nggih. Lah niku bapak kula tumbas PE niku kapusan. Heeh, karepe PE. PE kupinge lempit tapi sih Ngoplo. lah mboten Nyemi. jengkang. Cekangkang. Nah, Oh, niku lho. cekangkang. Oh. Tapi kan dari itu kan ilmunya mundak Mas. Wong saiki kan ngerti lek kapusan dalam arti berarti Nggih. kan urung bener sembian. Leres. Tapi saiki kupingnya terus toh, lemek-lemek lho, Geng. Terus nyapa kok iso sampai saat ini kan menurutku waktunya singkat tuh 2021 sampai saiki awal 2025. Nggih. Kok sampai sebesar ini piye TKT piye iki? Kowe ono resep iki bocah-bocah sing delok iki, Gong. TKT nggih ngeten Mas. Pokoke kupun ya. Dose apik ya payune mestine apik. Dise apik paine Nggih. apik. Krana nggih ningali saking dolan kangge ngene jenengan iko. Heeh. Setunggale. Jadi tambah wawasan malih. Sana nambahin Terus, mental. nggih, Tapi ning kono kan tak seneni sampean yo. nggih. Nah, ra diseneni gak paham Mas nggih. Enggak dong. kan gini Mas. Saiki kan wis kupinge leme-leme, dawa-dawa bisa dikatakan kan sing bingung tren saiki kambing seni ya ta. Nggih. Nah, kuwi iki berproses apa ya bar mulih kok kono langsung sampean Proses Mas. proses? Nggih, mendo Jawa riyin kula sadeni, maksudnya manak, anake kula sade. Terus induke pun Dijolne. akhir kula sade dijolne. Berarti Ibarat sing ade 3 ijolne setunggal ten PE. Berarti modalnya memang kambing Jawa ya. Nggih. Selain itu mengeluarkan Nggih. tetap Mergo support modal Jawa. lah nggih udah berjalan pun paham lah ibarat pun iya nak muni paham kok dikira Raurane ora mek raruh lor kidul blas, Nggih. arane rada ngitan barangin mlakune ro. Heeh. biyen iku terus nembe napa iku semakin ngerti terus akhirnya nggih memberanikan diri ibarat itu tumbas PE. Nah, pada waktu ngetok nih modal awal itu kambing sudah ada berapa? Ayo Rono Mas yo. Karo mlaku, heeh. Alon-alon ae. Kambing nopo? Kambing Maksudnya Jawa. kan wis lekas arep wah iki wis rada ngerti lor kidul lah penake. Nah, kuwi apa jenenge kambing sudah berapa ngetok nih modal jobo? Memang kan tak tekoni modal jobo ada untuk mensupport. Nggih. Itu kambing sudah berapa ekor? Pada waktu itu sampai tembus sekitar pada waktu itu loh 50-an Mas. pas Jawa nggih. nggih Nggih. ya dalah ngantek 50 Nggih. yo masalah ngantek 50 ekor loh Mas Edan iki lah terus berarti saat ini ada berapa ekor kalau saat ini Niki kambing sak niki. kabeh hari ini cacah ndi sak tempe-tempe sekitar 40-an Mas. Nah, berarti dalam arti dalam jumlah populasi malah nyelot titik ya? Nggih, nyolot sithik tapi rada berenah. Nyelot titik tapi kan kualitasnya Nggih. lebih dari sing ini. Nah, kuwi Mas kaya ngono kuwi. Tak didoi. Ini ya. Nah, iki nggih mbiyen ya 50 to Duse. 50 ya toh. Terus 50 iki Jawa, cek Jawa. Nggih, Jawa. Lah terus akhirnya di long telu lah siji, di long loro lah siji. Kuwi swara tangga kanca bala mungkin ya. Kuwi kaya apa beneke pada waktu itu? Apa ya wis biasa? Langsung tumbas. Heeh. PE. Heeh. Ya Apa ya wis biasa nih daerah kene? Suarane ra karu-karuan, Mas. Keren piye? Wong tuku wedhus rega pertama kali niki, Mas. Kayak apa? Niki sik setunggal. Niki. Pertama tumbas niki. Sik setunggal niki. Iki. Nggih liyane pun kula akhir. Setelah Jawa terus tuku pertama PE ini. Nggih. Iki kok kene kena mok sogok kok kene. Iki tuku, iki pada waktu itu tuku rego piro? Niki 6,5 ribu. 6,5 juta. Nggih. Pada waktu itu jenengan adol wedhus Jawa paling larang berapa? Nak betina ya sekitar 2.000 kurang, Mas. 2.000 kurang, wis Nggih. gede. Nggih. Lek cara poelan, tahu enggak? Poelan paling enggak ya 3.000, 3 juta niku. Lah, kuwi kan terus iki regane 6,5 juta. Nggih. Terus kuwi cara swara sing pertama piye? Cara sing sampean kelingan ngono ya. Ya timbang tukokne wedhus mendingan tukokne sapi. Kayak lombok sithik. Tapi berarti swara ngono kuwi umum ya.
Wonten. Ning tinggi-tinggian. Nggih, leres. Jenengan menyikapinya bagaimana pada waktu itu? Nggih, menyikapi pun nggih. apa anu? Pun main dulu mawon kula. Menengah ya. Nggih. Arep golek bola Nggih. rene pada waktu itu paling. Dereng wonten mriki. Saya dereng wonten. Nembe kula nak daram mriki. Terus piye jenengan gawone awake pada pomong gawone awake dalam arti aku mlaku ning kancaku iku takoni neh ora gawone piye sampean? Nggih mental maksud mental niku untuk wedhus regane yak ngono engko adolmu ning ndi. Heeh. Lek nyauri piye sampean pada waktu itu? Nggih ngeten wis pokoke enek wong ingu ya wis mesti payu ngono. Enek wong ingu mesti payu ya. Nggih. Enek sing didol mesti payu. Nggih. Biasane kan Terus sing dengan pembuktian iki manak 3. heeh. Pertama mana ning kene? Nggih, manak Ini doro apa babon? babon? Babon, Biyen tugas Mas. kula niki Oke. babon iki. Oke, genahno. Nah, iki sing digenahno iki. Ini pertama mana telu. Ah, dadi Jantan. lanang kabeh. Nggih. Dadi duit piro pada waktu? Terus dadi duit apa jek ning kene? Umur 3 bulan kurang. Payu kabeh. Nggih. Oh, oleh duit piro pada waktu itu? Total angsal 12. 12 juta. Nggih. Umur Umur 3 bulan. di sini berapa bulan total usia pas ngedol sampai tekan iki? Ingkang putih. Iki Induk niki. tuku Nggih. sampai ngedol cemple kuwi berapa bulan di sini? Nggih, Tentunya sekitar kan 5 bulan. 5 kan kula bulan. Tuh mriki tukune ngedang. Nggih. Oh, tukune wis bobot. Nggih, babon. Sekitar berapa bulan ngono. Nggih. Terus manak telu. Nggih. Terus payu 12, nggih. bareng apa ya? Anu. Boten bareng. Boten bareng. Nah, Bintune mlayu ten Ndoro, heeh. Ya ada Blora, terus Ngawi, Ngawi, terus tunggal ten Klaten. ya Klaten. Nah, Nggih diparani mriki Kiambak. itu di tahun 2001 sampai setat iki sampai adol berarti jadi 5 bulan ya. Nggih. Tentunya pada waktu 5 bulan itu jenengan manfaatnya untuk piye? Untuk mengenalkan peternakan jenengan wi pada waktu itu. Nggih sering anu Mas, kan banyak sakniki nampen niku media sosial di Facebook, TikTok, ngoten niku. Berarti jenengan memanfaatkan adanya sosial media. Leres. Nah, iki geng, Manfaatkan media. perlu ditiru karena apa? Lek Budi pada waktu itu loh, orang ngomongnya saiki loh ya, lek ngomongnya saiki dia sudah artis TikToker loh. Aku lek live kae panine gur nginceng. Bolon-bolonane iki ayu-ayu dadi akar ngeklik mlebu ngono isin. Mboten Mas. Ini jadi beliau memanfaatkan media sosial untuk mengenalkan farmnya juga hasil produknya. Terbukti apa? Lek Budi ini peternakannya berdiri di daerah Magetan. Nggih, Magetan. Jemblene payu nang Blora, terus Klaten, terus tunggal Ngawi. Nah, pada waktu itu kenal belum sebelumnya? Kali sinten? Darat sama sing nuku ini. Mboten sama sekali. Berarti kan dampak manfaat dari media sosial. Nggih. Nah, berarti jenengan nyongko ndak kalau pada waktu itu cemplene esuk payune lewat itu? Mboten. Oke. Berarti Tidak kan mengira. adanya seorang beli Nggih. kuwi kan yo enek sing dituku. Nek walaupun jenengan bermain sosmed, tapi lek gak enek sing dituku apa sudah ketukan to, Mas? Mboten. Lah tuku napa badenan? Mungkin Ya, tumbang napa tuh? berarti enek barangnya terus kita menggunakan sosial media, mbuh payune kuwi kan urusane sing kono, Mas. Leres. Sampeyan ngerti ndak sesuk payune jam semene ngono? Mboten ngertos. Pada waktu itu, ndak Mboten. ngerti ya? Nah, itu geng. Nggih ujug-ujug niku mriki Mas tiange. Rene roh kondi. Ten Facebook. Facebook, jenengan unggah di Facebook. Nggih. Heeh. Lah telepon niku pun celak. Celak. Pun Mas dalem lebet wae. Ampun jenengan Sherlock lah ben ae ngomong. Dereng. Oh, dereng. Dereng. Lah kok iso roh ya? Daerah mriki pun ngertos tiange. Oh, daerah kene wis Nggih. nah. Adile rene roh tuku. Tuku niku. Oke. Satu hentakan pertama, rada rene Mas, anu lek Budi. Satu hentakan pertama yang mungkin dulunya beli ini jadi gunjingan, jadi pembicaraan, bahkan mungkin jadi rasan-rasan. Terus yo juga mental yang perlu ditanam adalah bahan jadi bulian. Dan Terus, lek Budi pasti. membuktikan bahwa bulian menjadi rasa gule. Nah, ngono kae lho, geng. Dadi lek ae dhewe ndak iso nutupi bulian, ya buliannya dipacking dari gule. Nanti gule kan enak, Mas. Wis dados semangat lah. Masalahnya gue lek disauri, malah lek yang pundi-pundi. lek buli kan wis jelas dong sepaham to, Mas. Lek Nggih, kita leres. sauri urung tentu iki engko anu ya wis panggah ngangah ngene.
Jadi Lek Budi membuktikan tetap konsisten merawat dan bahkan sampai saat ini induknya lo masih. Ini sudah laktasi berapa di sini? Niki 5 Mas. Di sini saja. Nggih. Wah, berarti rentang siklus produksinya lancar. Lancar. Ini belinya doro atau babon? Babon kawinan. Babon, maksudnya sudah laktasi. Sampun, Pupune. laktasi 1. Laktasi 1. Berarti sekarang sekitar mana ping 6? Nah, nggih, terus. Luar biasa. Nah, berarti tiga badan lagi. Kira cara dihitung anaknya siji ra sing ning kene. Anak ini pun betul wonten. Kabeh. Nah, wi lek kelingan carane oleh duit piro? Aku tak bahas sito lek bahas kabeh ki engko sing jelas. Anu tutup waktune ya. Pun kesupen lah. Lah li cara anune kan takan pertama 12. Nggih, Sing kedua iki genah akeh niku. endi karo sing pertama? Dari pertama. Pertama kan telu. Nggih. Bedah duit penak ngomong 12 juta. Nggih. Oke lah, setengah dari modal itu badine wis kesaan penak Nggih. ngomong. Terus sing mana kedua, kambing ini grambyangane oleh duit piro? Oh, anak niki Iya. mana tunggal. Setunggal. Bakjo mana 3 niku mana setunggal. Heeh, bar mana telu oleh duit 12, terus iki mana siji. Jantan. Ah, payune. Pajeng ten gorang gareng. Goreng-goreng Umur magetan. nggih 5 bulan niku pajeng 6,5. Ya, berarti wis oleh 12 Wonten karo gedhenipun 6,5 berarti 18,5. Ha, sing laktasi ketiga. Eling ndak mana berapa ini ekornya? kalih Mas ini. Loro. Nah, Lanang, wedok, lanang wedok. lanang wedok. Kuwi ya wis renek neh. Mboten. Ha, payu piro kuwi? Ada kesupen iki. Kira-kira 10 munggah, 10 medun. 7 munggah, 7 mudun, apa malah 20 munggah? Mboten nyampe, Mas. Enggak sampai, Yo, 10 munggah. Sekitar 3 jutaan. Loro? Setunggal. Oh, enggak, ben ae ngomong 6.000 nih ya. Nggih. 18,5 karo 6.000 berarti berapa? 24,5. Sing mana ping papat ya? Sing terakhir ning kene. Setunggal. Siji lanang Nggih. apa wedok? Setri. Setri, payu pisan. Payu. Piro payu? Payu piro itu kan? Bae sing 5.000, 10.000, papat bolong. kok, papat Mas. bolong. Penak ngomong OTW mepet ke 30 juta dengan 1 ekor betina. Berarti nek wis duwe ilmune sing iki bukan menjadi patokan, tapi setidaknya punya gambaran, skill ngetes barang. Oh, nek sing iki payune semene nyang rono kae, lek mana eneh engko sing liya-liyane payune kan diantara itu. Biasanya kan ngene to lek kula mungkin mencermati lho nggih. Kula iki kan pengamat dunia peternakan. Jadi tukang tekon. Nggih. Wedhus ora payu ki biasanya kan ini. Engko lek wis teko sesuai kambingnya itu mesti payu lek ngarane. Jenengan butene mboten? Misal loh ya, Pripun? wedhus kapasitasnya ini harganya 5 juta. Nggih. Tapi mintanya kambing ini 10 atau 15. Mergo tas krungu kono-kono payune semono. Oh, Biasanya pada intinya duduk patokane Rego. rego tapi dirego semua di krungu kok kono tas payu semene nganggep wedhuse iki wis luwih apik. nggih. Mersine regane tak padha karo kowe wis payu lah. Penentunya kan membelinya itu kan. Leres. Nah, seperti contoh lagi ya. Ini kita tawarkan atau jenengan tanya kliwon ini. Kula tanglet nih. Nah, itu geng. Kula ndedes terus. Iki di Wis ana taklet nih. 2 minggu. Kan sama karo payu-payune sing iki ya, iki gak saya tak bahas ya Mas. Iki lek iki kuabel lah iki enek meh piro metang puluh aku engko ning kene piro sampai sesuk tak tekoni kabeh. Sitok tapi setidaknya kan kita dapat ilmu pengalaman dari kandang ke kandang itu kan beda-beda atau Nggih. setidaknya dari pengalaman Lek Budi kita tanyakanlah sailing-ilinge maksudnya iki sailinge yo sing sak kelingan Lek Budi pengalamannya karena apa ini menarik awal di tahun 2001 yang awalnya Jawa terus dirombak sekarang Jawane golek ana icik ra Mas Edi Masih? Wonten. Cik diuri-uri Wonten. nah iki cik Karo diuri-uri pake kan ninggal setunggal. betul Bae. ojo mek siji Mas iki engko lek iso pranakno Mas nggih nguri-nguri karena bapaknya sampean kena aja lali karo lek enek wong rene cerita iki lak aku mbiyen ngingu Jawa Iku Jawa. abate masih diuri-uri karo nggih ngerem apa Koplo dhewe lah, melelet nggih. Mas Nggih, ini kan koploan. karo nggih edukasi ngene lek enek wong jelekas wedhusku Jawa lah aku lho mbiyen ya Jawa lho saiki jek nah Nggih. ngono lho Anake Oh. pun ngoten niku. anak wis ngempet Nggih. lek iki jantannya mana Nika. yuk sing Seger nika. apik kan Nggih. oh lah kuwi berarti kan ada perbaikan Nggih. luar biasa gila geng nah iki takut kulit takon kuwi garantake ya sekilas saja biar menjadi ngene iki asin enggak
legi yo enggak, pahit yo enggak. Ben rada penasaran ngono ya, Le ya. Jenengan mengkonsep kambing, yuk karo mlaku yuk, gendene TV-TV. Mengkonsep kambing sak mini kae. Ini sistemnya bagaimana? Full ngarit, ngarit combor atau combor tok atau gimana? Combor, Mas. Combor kali silase. Combor kali silase. Nandur pakan kan. Berarti hijauannya silase. Nggih. Kali nandur pakan, bak pakan. Duwe dhewe. Gadah. Terus kuwi disilase. Nggih. Tapi tidak terlepas dari combor. Mboten. Kok dicombor kenapa? Mergo dicombor utut apa nyapa? Mboten nutut. Mboten nutut. Nggih. Berarti lahan hijauannya ndak nutut, populasinya dinutut nih tetap bisa diatur berarti ya? Saged. Dengan solusi ya main combor, Mas. Main combor. Berarti beli napa nipun? Comborannya. Nggih, tumbas. Memakai kangkung, terus ampas tahu, sentrat, niku tok. Nggih. Enggak tak tekoni, geng. Jelas peternakan ini jalan. Karena kalau nggak jalan, di 3 tahun ini sudah gulung tikar. Pun pedot lho. Karena apa? Lek, aku nggak ngomongnya untung ruginya loh ya. Nggih. Kalau peternakan ini masih jalan dan masih dikembangkan, jelas Lek Budi ini ada keuntungan dari situ. Leres. Lek rugi gak mungkin Lek Budi ki 3 tahun terus kukut. Ada dolan rene kira kene jagate pajang kene kandang ini iki. Dan yang lebih menarik lagi aku didono Lek. Lebih menarik lagi ini. Nah, ini masih dilanjutkan loh. Iki slogannya Blantik Cilik kira-kira ya nyoto karena apa yang menghasilkan harus diteruskan, harus dilanjutkan. Berarti ini menghasilkan. Iki pondasi iki. Iki calon iki. Nggih niki. Insyaallah kalih niki mengke Mas. Nah. Kalih iki rono. Nggih. Niki wonten 25 meter. Iki jek duwe ngen-ngen arepe dikonokne neh. Bukan ngen-ngen lagi. Wis sudah. Wis direalisasikan ya. Iya ngono kuwi. Berarti kan sudah merasakan piye ya. Kalau di konsep benar berarti ya konsep itu akan membuahkan hasil. Lek gene asine gak mungkin lek Budi ki arep dimempeng nih lho, cik 20 meter ronone. Yo. Jumbo wis lek kakean wedhus iki kok pakan Mas larang lho. Lah sajare ngeten Mas. Nggih. Nak ternak aja nanggung-nanggung. Ternak sing akeh-akeh pisan. Pisan. Semeneh age mampu ya. Leres. Luar biasa. Total hari ini ada 40 ekor. Nggih. Aku tadi sekilas saja tekon. Ayo nyarono. Balik nah kameranya ben mumet. Rene lek. Nah ini kan jantan jenengan sudah punya maskot. Induk-induk kita lihat juga klewer, bluwer ya toh. Kenapa kok masih beli cemple? Iki didol nah dikit dhewe nukane wong atau dagangan atau gimana? Nah niki jujur damel ki ambak Mas. Iki dhewe. Damel penerus. Soalnya mungkin ngeten. Nak indukan kathah otomatis kan pejantannya kirang nak nika mawon. Lempo. Nggih. Masa to Mas ngono kuwi? Nggih. Aku wis nambah kok iki. As tunggal tok. Tambah betinane lho Mas. Seki Pak Mas yo iki nggo. Geger iki nggo. Oh. Berarti untuk buat sendiri, bukan untuk dagangan. Mboten. Berarti ning kene esuk iki sampai iso ngawin. Nggih. Oke. Pokoknya nyampe ning kene bisa eleke bahasane. Pokoke ben ning kene. Kan ya Mas Didi ya, muga-muga engko dirumati penak dirumati, waras, wareg, lemu, iso ngawin, benah, berkah, barokah, sehat sing diupeni ya sehat sing ngupeni. Aja lali engko sumeh lek ngawin Mas. Sumeh lek ngawin ini dalam arti aja mlecing kawin. Karena apa? Sebagus apapun pejantan itu, kalau tidak disupport dengan induk banyak, akan kurang kondang. Nggih. Iki sama neling-eling, gue nek percaya ya, kuwi nggak percaya ya kuwi. Misale jantane jenengan neng sing juara kontes ora kalah-kalah. Nggih. Lah terus mau cepaki induk loro ngono. Nama si jantan itu akan kondang pada waktu kontes saja. Sesuk wis gak eneng. Lah anake titik, Mas. Bener. Peluangnya hanya 2. Yo lek sing 2 ekor iki induke pilihan ke anake ya juga geng terus. Lah lek wis cutel, cepakane mek loro, berarti kalahane harus sing cepakane induk 100. Nggih, bener. Wis ngono ya. Lha Budi, iki pirang menit, Mas? Wae lho ilmu pengalaman di sini. Menarik lho, tenan, menarik tenan. Lagi apa lagi lek? Labas. Calon. Usia? Niki klodal nih kan. Hah? Klodal nih.
Kula dalne niki. kula dalne. Nah, sik kula dalne. Iki anakan dhewe tukon atau gimana? Niki riyen tumbas, Mas, kengken rencang. Tumbas usia berapa? Usia 2 bulan. Usia 2 bulan. Didalne iki kurang marem apa kutuh duit arep bodo, apa arep rabi, apa bojo loro, apa bojo telu? Nah, no. Kirang srek, Mas. Kirang srek. Kirang srek. Dalam arti apa? Iki niate mbiyen tuku nggih piye? Niate tuku niku Maksudnya tinggi arep gaco apa arep kawin-kawinan apa tombo milik apa timbang rak tuku ngono lho. Pun ya. Maksudnya rencang betah yotro terus kula tumbas ngoten. Wah, alah nek cah kebentel. Ah, terus Terus dituku. kula ramut nyampe sak meten niku. Usia berapa? 9. Sekarang? Nggih. Nah, ini butuh duit tentunya kan harganya rada penak ya toh. Rada penak. Ini dulunya di awalnya harga berapa? Jangan masih krungu tuh, mesti tekon iki. Sadurunge sampean teko lho. Niki. Maksudnya saurunge sampean tuku sing duwe mbiyen itu kan piro iki? Peranan ya Mbak, Mas. Oh, peranan dhewe. Terus butuh duit. Nggih. Terus iki dituku. Kula tumbas. Nah, saiki didol piro iki? Nyuwun niku lho. Heeh. Pinten Mas cek ngeten iki. Langsung Mas aja japri iki masalah lek konten iki kontene wong kocluk ora nek japri ya iki. Sakmunine sampean bila ada nanti nomornya kita sertakan. Mbok menawa tambah dulur lantaran delok rezeki ya. Kula buka 12 Mas. 12 dengan usia 9 bulan. 9 bulan. Kerandahnya jalurnya Labas. Berarti hasil biddingan teman jenengan. Nggih. Nah, akurat ya Mas ya. Nggih. Alur ndure labas dan sekarang usianya sekitar 9 bulan. Oke. Kita lihat dari bentuk kepala. Ada mepet Mas Dedi. Amit tak waca ya Mas ya, Nggih, karena nanti betul, biar betul. teman-teman yang melihat ini ben marem. Nggih. Saurarane ben luwih marem neh melihat tayangan ini terus kok ini. Terus rene delok. Nggih. Bentuk kepalanya sambureng, matanya juga sidip, kupingnya ya wis nglempit. Nah, srit. Dengan dipadu dengan pola warna yang indah, rewase yang gumbel. Buntute yang ngono kuwi. Yo. Es. Nah, ini kalau dibuat ngawin, jelas hari ini ngawinnya ya kena lek usia sakmene dibrene. 12 juta. Lek nomornya sampean piro, Lek? Nomoripun 085 856 907 089. Balenono neh nomornya 085 085 856 856 907 907 089. 089. Nanti apa boleh diizinkan nomor kita sertakan di video? Monggo. Oke, alamatnya balenono nih. Alamatipun Sing lengkap loh. Tegalarum RT 6 RW 1 Kecamatan Bendok Kabupaten Magetan. Lek rene kudu ya apa? Sak wanci-wanci 24 jam siap. Monggo. Sak wayah-wayah. Badhe betane Heeh. damel kurbanan Enek. wonten Oh ya nika, apa? monggo. Ya didelok kurbanan. Iki wis meh ngadepne besaran lho. Mbok menawi Ya ora besaran kene betul-betul sing lawuh. ngersakne. Kene spek lawuh barang enak ya. Wonten. Endi lho? Niki. Iki. Oh, sakmene gedine iki. Sik. Iki piye? Pemesaman cekel ning kene ngono. Pripun? Metu ning kene ngono. Soalnya lek kurbanan ngono kan harus tampil vulgar. Nah, galak ora iki? Rada galak. Rodok galak. Den, maksud sing tambah. Siap kurban iki, geng. Siap kurban dalam arti jantan yang memang sudah siap dibuat gini karena usianya. Wih. Kalau ning lor lho. Ya, kayak. Nah, sungune yo gedhi, pomo dike kurban sok ditumpaki kaya setir. Roso. Nggih jamping barang kena. Awas Mas, nah gitu tok deh. Napa napa? Apa ditokne kene Mas ben roh. Spek lawuh. Spek kurban juga oke, sungune yo gedhi. Bismillah. Jadi ning Sirotol Mustaqim ngeso. Tempo enak. Oh, galak wong. Galak rodokan. Rada galak. Ya gini. Tung. Diheret-heret. Wah, piye Lek? Piye Lek Roso Lek? Un. Hoi, boy. Ndak umum wis culno Lek. Ki arep nyandi biasane. Golek wedokan mesti iki. Wah, ning kene luwih apik. Ning kene arepe dikawin lanang barang iki. Iki berarti nggih ngawin jek jos ya? Saged Mas, saged.
Wis kono lek. Nah, Pun. Wis sampean nyedek kok kono ben didelok speke ya toh. Ini tinggi berapa? 1,5. 1 meter 5. Nggih, wonten meteran cobi. Cobi diukur. Nggih. Coba diukur. 1 meter 5 Sik bene kene, gen gasak rono apa? Di sisine. Sisi rono ya. Yo, sisi rono yo. Kameramene tangane sing kene no. Gen ra ngeling-elingi. Nah. Kameramene multifungsi, geng. Cara padha karo chopper. Ya karo junjung-junjung. Wes sip. Kok mboten wonten meteran, Nek? Kinggo regane garek piro? Sampean lihat, sampean hubungne kamerane biar nanti yang menonton, iki emang temane rono ya. Yang menonton ben puas. 1 meter 5 dan jelas ngeret-ngeret uang lek budi kamu dikeret, emang lek diterus nih berbahaya tangannya. Karena dia posisi gini. Kambing itu kekuatan full ketika kepalanya ini gini. Nah, tip untuk menyudo, piye bahasa Indonesia? Menyudo ki, mengurangi kekuatannya, itu posisinya gini. Jadi di gini kan, itu akan kekuatannya dia akan saurarane sudo. Tapi kalau ngene lek wedhuse memang jatahe wis wedhuse agresif, aja meneh kok lek budike wong sak Mas Dedi kamerane kuwi iki iso diseret karena dia kekuatan full kalau gini. Nah, tipnya ini begitu dia ngiwene. Meterane mboten wonten ya, Mas? Wis gak apa-apa lek, tapi wis tau diukur rek, pomongko nek wong tuku ora marem ya ben diukur dhewe. Harine lek iki dipastikan sehat yo. Sehat. Nah, bisa ngawin jelas ya, mengke wis marani. Terus ini syarat akad sae wong korban wis memenuhi apa urung dari segi poelnya? Sampun, Mas. Nah, usia berapa kira-kira iki? Niki sekitar 4 tahunan iki. 4. Oh, wis sangat liwat yo. Nggih. Heeh, sangkil ndak iki? Mboten, Aman. Kontrole Mas Dedi? Aman, Mas. Kontrole aman. Aman, set. Nah. Dan didelok ada yang cacat ndak? Aman kabeh ya? Aman. Nah, spek korban premium karena di atas 1 meter. Saiki aku tekon regane. Nah, nek ngene iki harganya berapa? Dilepas dengan harga berapa? 10 nego, Mas. 10 nego. Nggih. Berarti buka 10 bisa nego persahabatan. Nggih, leres. Oke, ngono kan poe Mas Dedi. 10 juta. Bila Anda minat bisa langsung menghubungi Le Budi yang nomornya nanti kita sertakan dan tadi sudah diucapkan. Jadi penak lek pemosir Rene Manto ya dipersilakan. Kita tanyakan tidak berdurasi. Beliau membuka diri rumahnya sawaya-waya. Tapi piye nek lawang ngelani ya dodoken, geng. Nggih. Nika anu sapi, Mas. Pokoke klonteng-klonteng nika, bele. Oh, bele nek. Oh, klontong sapi. Jas merah nika. Oh, jas merah apa kuwi? Loh, riyen kan sapi kali mendo niku lho niku. Oh, saiki sapine isih telas. Oh, telas ganti mendo kabeh. Nggih. Riyen rencana niki nggih sapi badenan. Sebenere. Akhirnya dihitung-hitung konsisten di kambing. Kambing nggih. Oke. Iki geng, kene rencananya sapi tapi wedhus sak menikahe kemeng arep dimbakne neh rono. Ya wis kita doakan bersama-sama. Semoga Le Budi nanti tetap konsisten. Amin. Dan mengembangkan kambing-kambing ini, melestarikan juga semoga saja bisa berdampak nih kiwa tengene dan mungkin bisa menginspirasi siapapun yang menonton video ini ya Le ya. Nggih. Apa iki sing kurang Mas Dedi? Kayaknya wis setengah jam muncul lagi. Wis ya. Ada yang disampaikan Le Budi sebelum kita tutup? Sampaikan apa, Mas? Apa? Barang kono kata-kata terakhir sebelum kita matikan. Kagem peternak dimanapun berada tetap semangat. Tetap semangat. Wis ngoten mawon. Wis ngoten mawon. Contohnya lek disemangati ya kaya Le Budi. Nggih. Dari 2001, 2021 sampai sekarang menginjak di 2025 dan beliau masih konsisten dan juga masih mengembangkan, terbukti pembangunan kandangnya tetap berlanjut ya, walaupun kandang sampai saat ini saya hitung 6 kandang Jiro Lu Patmo 6 dan masih kayak pondasi. Tentunya kalau dilanjutkan berarti menghasilkan dan sudah bisa mengkonsep apa dari manfaat dari kambing. Susu jalan Le? Alhamdulillah jalan, Mas. Hasil breedingannya tidak? Nggih. Jasa pajak enek wong awene ditampa? Tampa, Mas.
Nah, berarti beliau sudah mengkonsep. Serintil wis iso ngolah borong. Serintil sementara mengke badhe diolah gambak. Ya. Nah, sementara dijual karungan iki. Karungan. Nggih. Oke, berarti kan sudah dikonsep semua. Nggih, mboten guwak sedanten. Serintile yo payu, nggih. cempleane yo payu, Nggih. susune harian, Nggih. jasa pajeke kena dituku rokok. Leres. Masa le tukane jamu kabeh kan ya ndak mungkin. Leres. Lek sukses selalu buat jenengan. Amin. Mugi-mugi tetap selalu terus jenengan kan. berkembang. Amin. Amin. Muga-muga iki nanti bila niatnya memang seperti itu tak dongane waras wareg lemu benah berkah barokah. Nggih. Golengku sok aja mleceng lek kawin Nggih. ben anaknya saya akeh. Tapi itu pun bila di sini ora patek nganggo tapi lek nduane jenengan 100 ya ora kober kok coba. Wis Mas Edi ya. Ada tutur kata yang kurang pas, layar videonya hanya seadanya, kami mohon maaf adanya konten ini kita buat di kandangnya Lek Budi Lari CPS Farm ya. Nggih. Yang berada di daerah Magetan, Jawa Tengah ya, Lek ya. Jawa Timur. Magetan Jawa Timur. Jawa Timur mriki Mas. Jawa Tengah bola kadoan nggih. Ujian yo. Sak lerenge Gunung Lawu mriki. Kene iki. Nggih. Lah kita kira Lek Magetan Jawa Barat. Kota Pendekar, Kota Gadis, Kota Gadis, Madiun. Madiun. Pusat. Nggih, pusat. Mangga pusat. Oke, Kang, mungkin semoga video ini menginspirasi panjenengan semuanya. Saya manfaatnya ya tinggi, saya nggak manfaatnya ya deloken, anggapan hiburan. Ada tutur kata yang kurang pas ya anggapan nambah durasi, lainnya manfaatnya gini, kene guaan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.